Kecil tapi banyak manfaatnya. Apa kuwi? Yuk ikutin aku bolo. Biar kamu tahu apa kuwi. Cilik kok akeh manfaate apa. Iya. Nek endi? Dadi ini kanan kiri kebonan. Wit jati gede-gede. Nggone asri kene bolo. Sahdu piye wit-witane ya akeh. Apa enak lah panas-panas ngiyup ning kene apa ngopi ning kene. Sampeyan ngopi ning kene ya kena. Iya. Jane nek endi to Ki, bolo? Mesti penasaran toh? Iya. Pokoknya ikutin aku. Kita ada di Mbulusan, Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri. Ancer-ancere kuwi lho. Perapatan Bandar ngidul terus mentok enek gapura lurus titik belok kiri wis. Ya iki lokasine ning kene iki. Dadi ini nek apa iki? Cedeke Kali Brantas. Sing tak omongne cilik bermanfaat ya apa to? Ya iki tambangan Kali Brantas. Jadi tambangane kuwi nek daerah Mbulusan Kecamatan Semen Kabupaten Kediri. Dadi ini ning kene kan akeh to. Mulai nek Karangdoro terus ana Gondak Banjarmalati kuwi ya enek. Terus kidul-kidul eneh ya enek Mojo wis akeh. Dadi iki salah satune ya ngene iki. Cilik banyak manfaatnya bagi semua orang. Jadi tinggi nyeberangan wong. Sadu iya enak. Jadi dimulai uang, mulai kewan, mulai sembarang ya oleh nyebrang lewat kene ya oleh. Mlebu rene ya. Ben roh. Kayak video. Iki nek peraune tambangan. Murah bolo ning kene manggur sak nyebrangane 2000 ya tadi. 2000. 2000. Engko ya nyebrang ulon neh apa ngetan ya 2000 neh 4000 murah meriah. Iki kaline Brantas iki butek iki wis jeru iki. Baru udan iki mestian. Niki. Nyebrang etan. Lek etan kuwi tembusane kuwi
Loreunis kae. Nah. Pih delok wong kasak wis teko. Gak krasa ning kene. Karo menikmati pemandangan ini ora krasa. Perkiraan paling sekitar 2 menit to ya. Gak krasa wis brangetan. Ya teko wis. Hanya 2000. Ini sampai nak gak pengen mubeng ya lewat kene gak apa-apa. Tembuse Loreunis kae ya. Ngelak ngulon iki tembuse Bulusan. Wis ngene iki. Dalam masih ini. Dalam kalau murah meriah 2000. Kali ini butek jeru, tapi wae ya mulai kira-kira buah enak ora biasa nih. Sing seneng mancingnya apal. Ngono boleh, semoga bermanfaat. Terima kasih.